Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rena mas, tadi kerja ini, bumi bocah mulai. Mesti kalau apa tak turuti kebutuhan tercukupi. Kata benih bredel ya dia wong wedok kakean rewel kau mesti tawer. Aku kemas wong lanang mau ojo seneng berwira. Jaran kepang lah jaran Korea dia wong lanang menangan dewe. Wanti ya dia lungaku golek rezeki. Aku mulai duwite mesti kalau apa tak turuti kebutuhan tercukupi. Benih dedel ya dia wong wedok kakean rewel kau mesti tawer. Aku kemas wong lanang mau ojo seneng berwira. Jaran kepang lah jaran Korea ya dia wong lanang menangan dewe. Mas, aku nih, mau nungguin nih, gas toko pengen